Monggo mas-mase ingkang badhe joget beksan monggo. Ayo. Yo. Ayo Mas Bagus CS. Pamundutan saking panjenengane Prokadang Kanca bola-bola mangan. Ayo monggo Mas langsung mawon. Yo. He. Da. Bentak tendung tak da. Tuk gendung. Mbak Kevi, monggo. Tuban yo liya nek ngono. Ayo. Nuwun sewu Mas, rokokipun. Nggih. Mbak Kevi, sampun sekawan nggih. Gubuk asmara mandhapipun pondang kuning. Nah, sing penak Pak Eko. Mas Ali, sampun jangkepakipun Prokadang Kanca ingkang badhe beksan. Patah dewa campur sari. Yo.
podang kuning agawe adeku kowe seret ireng sana saya tambah manis ibu bunga yen bisa nyanding sirane podang ngandutut ati kebranan ora mendong atiku san saya nutruk yo senani sun pikakulut matur sembah suwun katur bolo-bolo nduk Rara iki mang pamundutan